apa nih? Iki klambi nih. Apa dek tak nih ini? Apa dek lembut nih? Bingung. Bingung. Lagi jam 10 wis bingung. Budale padahal engko bengi jam 10. Wis bingung jajali outfit. Ada nih. Iya, ngono apik ngono. Mas Sam, kuwi dek kate bengi apa wis iso turu? Anggibu takon pas minanan tapi ora gelem lho. Mune koyo ngono nganuwi wah. Jajal kowe rada anu wah. Jajal. Iki ade mundur ngono lho, mundur neh, mundur sithik. Nah. Mune nek ditokno ngono iki ketok piye ngono lho, wah. Jajal nek dilebokno loro karone wah. Dilebokno Mas Tela ngono jajal. Jajal sik. Yo sak gurine barang, kowe iki rono jalane niku ono. Benak-benak yang belakang layar. Oh lah, iya, iya. Jadi alhamdulillah, guys. Lah iya, alhamdulillah wakku es anu pemirsa, es penak. Goro-goro nenek dokter panggilan. Nenek dokter gadungan, gue nenek Mbak Wi. Oh, apa-apa diombek no aku. Repa bering gue diombek nih apa ya, Pak. Jadi sak uangnya dikeiki siji pemirsa. Entek diseni, entek diseni. Pas dikeik jahe bering. Iya, dikai jahe, iya. Terus dikai minyak ketik. Bun-bunanku dikai minyak ketik. Mergano iso menyerap panas. Terus neh, dikai omben-omben apa kuwi jenenge jahe. Dikai omben-omben banyu anget, dikompres nganggo banyu anget, diomben iyalah. Rada bengi diomben aku nyatane yo iso mari pemirsa, alhamdulillah. Iki berkat Mbak Wi, dokter gadungan. Makasih Mbak Wi, jasamu tidak akan aku lupakan Mbak Wi. Mbak Wi meskipun ngono, meskipun serangane mureng-mureng ki, alhamdulillah nek karo nek aku berarti apa Mbak ponakanem. Ambek ponakan-ponakane koyo aku mbek Repa ki jan gemati tenan guys. Pakai tang ana ambek anake disneni aku kudu dimplok. Tapi aku yo gemati. Mengguri wah. Berarti anakmu sih gak tau diri, rontok rono, mundur madu prene api ngono wa api dilebokno wa api dilebokno terus naik kuwi dilebokno, terus apa ngarepe mbok tokno siji ngono piye jajal naik ngono mas aku api wa ngono wa lebih rapi terus mbok jajal iya anu wah, apa dilebokno wah ketok rapi. Nek ning jaba mang ketok keder-keder wah. Repa piye awake? Nek repa kedinge awake ora piye-piye ya pong ya. Iki ngene wis kudu ndang budal mergawe ndekne. Iki apa budal mergawe? Aku kok budal mergawe. Enggak ya budal. Iki mate tok nek sugih. Gak wis apa dilebokno ya apik. Oke, iki cocok ya warnanya iki karo iki. Cocok, engko kuwi ndurane kayak imoka. Ya. Aja ireng, dadi ben gak ireng-ireng. Dadi ben api padha kaya apa jenenge? Kaya celanane. Ndang packing gorene. Tak syuting packing gitu lho. Wis kok kidang pola iki. Bingung ya, piye, Mbak? Ya. Mbak jenengan tak syuting gak apa-apa ya, kan nganggo ngonoan, madhe prono gak apa-apa. Gak apa-apa, sidik lho, gak apa-apa. Ayo ya bule kuwi. Piye mbak, jadi bingung ngapi ya. Bingung bunda, ayo udah nih Indomaret. Ayo udah ngepake klambi. Gue salah, apa kepancal sepur. Jadi ngomong, ya ayo aku. Ya Allah, ya ini jam 10 ini mbak lagi. Terus gue geri mbak, harus gak sabar deh apa tak. Kudungnya dikon nyemiteni, dia kan gak iso tau, skin tadi kon nyemiteni kabeh, kon dia kan busuk no. Nah kan ini aku, tak cepitin aku kan iso, lha yo. Gak percaya mbek bae. Ya delok ah. Kowe piye, Pa? Sing budal rekreasi? Iya piye, Mbak? Ning Jogja. Heh? Kowe ndang mloro ae mripatem kowe ranjang turu kowe. HP terus. HP nek delok men dicedak no meripat ucul meripat guyang guyu ngono kuwi ndak ndak yo kowe iki semangat sapa nek guyang guyu semangat yo
Wah ya iki dadi ning iki turu dadi siji ning kene guys. Dio ning kene terus iki salwa karo bulek ning kene ya, Mbak. Ya pokoke pengungsian. Pengungsian iki sam. Kae dilipet kae. Mbak nganggo kasur kae guys. Jan tenan pokoke dhewe bumi. Ngorok-ngorok sik. Lah iya. Dio iki malah ning kene malah turune malah genuh ya, Mbak. Oh alah ya ya. Ki om toyo dina iki kok mulai ora, Mbak? Ora. Oke. Oh gara-gara Pak Pak Jokowi juga. Terus guys, kita nunggu Salwa. Mbah sing digawa mbah piro? Dia bingung apa gawa klambi piro? Lah wong ora nginep mau sedina tok kok bingung wae ngono. Nek ning apa pokoke lokasi. Beda lokasi. Dia nek Guanti. Salin. Heeh. Kok nek bar ke pantai Salin nek. Heeh. Dia ini masih. Iya, Allah Gusti. Mundur. Medang, pekeng ning kono mundur. Wah, kok nggowo apa ae, wah. Satu pasang. Satu pasang. Kinggo Halloween. Kinggo ora? Ku pasangane kuwi. Kinggo dicek kinggo kok bengi. Engko bengi iki gak usah nganggo apik. Nganggo elek-elek ae. Eh, mending elok kuwi apik lho, wah. Kuwi mosok apik mbok mbunggo. Eh, ya wis. Iki tuker karo iki, Bu. Iya, sik. Gelo ah. Iki jane sedina berasa kayak patang dino, guys. Iki ninggal nang omah. Iya, wis sik. Mari ana iki. Kuwi aja mbunggo ning pantai. Kuwi pas ning Malioboro apa ning Borobudur api, dadi min klambine ora anu. Ya wis iki pas ning pantai iki. Kuwi celana yeah. Anu sing ireng lho, sing ireng ning mriki. Eh, ireng sing kalo, Mbak, sing ombo sing kon uga ireng tenanan, Mas, sing ireng rojo. Sing tak senengi kuwi lho, Mas, sing tak senengi. Ning kamare Bunda nyantang ber niku. Kok ngono Bunda anger ngomong ning kamare Bunda nyantang. Nek enek tak tonyo kowe tenan. Iya. Cepet. Jajal, saya ini budal lah, Nek. Nah, budal. Kan gue cede lho, yang ngelak lali. Tantokan kan. Ya Allah, wow. Kok mau ambil kan berada di mana ya, Nek? Oh iya, iya. Bukan, Mbak Mersa dulu sih. Gawa apa ya, Mbak Jani? Ini apa? Ini gawa apa ini? Klambi. Ya Allah, Gusti. Iya, ini digawa. Iya. Ngono ki ayo aku cara mau sing renahno ya dek ning ganggu klambi apa ngaku klambi ndi sing dinggo ndina ya padha ya sing asli. Bingung dah tak nani wis bingung. Dah ya. Dek bengi ro ki wis ya ngono padha bingung. Sesuk ngaku klambi apa. Lho iki wis anu iki. Kuwi aku mau. Jauh. Kuwi aku iki ya dek. Jahe karo madu, jahe karo madu. Ayo ndak tak ngono, Mbak. Panas jan mom. Anget-anget pake madu. Cek panas kok. Saya guys, kok jajal bocah pas berulah apa neng, kok tak dono. Sampai ngocok terus pokoknya ngantek meledak kocok nih. Ini penampilan kedua. Mundur. Wih, kok langsung go neng parang tritis? Ya Allah. Gak oleh yang wijil. Jil sopo. Gak oleh, kok ini kebaran karo iku. Mari ngorong ke dijulik. Loh, sapa nyiroro kidul lho. Tiro kidul dak karep penyulek wong bugang kaya kowe. Wah, sing diculek yo. Delok-delok yo, Mbak. Oh, bocah bugang kaya kowe culek. Ora. Aku gak bugang. Ya lah. Delok. Engko ning pate yo biru yo. Ya iki. Delok, guys. Iki ngantek di apa jenenge digathuk-gathukno iki mbek iki. Iki mang tak gathukno wesan iki mbek iki. Iki beki sing tak tukono ndingi ning aset ya, Mbak. Ndang jajal piye? Kayak sing kaya al. Mas ala. Yo. Al iso ngono le yo. Semakin tipis semakin jundit-jundit ngono pemirsa. Iki intene yo bubuk, guys. Soale apa jenenge awake ben penak. Iki aku alhamdulillah awakku yo penak karek pilek karo watu etok karena pancen yo suwe nek mari. Watu. Ya Allah, aku tekan. Beri pate. Enggak, Rene. Kenapa meri pate? Kakak nginceng uang yang beri. Kok nginceng sopo leh yo, ada timbilan yo. Ini saya kiwa, saya kisah tangan. Dijajal, Rene.
adekku sing ganteng dhewe rene jajal. Ya Allah Gusti gantenge. Sok tak nang aku ndek kelaparan iki. Kae nek soto iki. Hah? Ki pancen anu guys, kamare kamar gudang, dadine berantakan. Ning ndak masak. Nek panci ada ember nek tetek wingi kabeh nek ning jendelan motor durine, Pak. Eh, yo. Yo. Sing budal rekreasi gue ya, karo adik ya. Hah? Ya siapa yang ada ini? Ada ini. Kan lo nyetak beda. Ya itu mata ini. Pengin nginceng sapa? Nginceng sapa? Ini bunyi. Aja, kowe engko kowe keturunan watu, kowe iki ngene Mbak Indah. Jupuk ngombe dhewe kana. Sapa? Engko di sapa? Apa kuwi? Gak nyolong iki. Ya apa? Tuku ji. Apa kuwi apa balungan? Awas awas kek kono kek. Budek, kayaknya budek sih kira. Sapa sih? Kono lo nih korangan dah. Ya Allah. Kita sih makan sih, kita guys, badami mertuane bule. Juga seneng sih. Telah yo. Lo nih parang trites nganggu kue lah, wong. Jadi waktu ini tiga nyerok gitu. Nyerok gitu, dia apa yang gula sih pencilaan kan? Yo. Bocah zaman saiki iki wis ra style. Gara-gara ya dia ana mbak ane. Lho apik sing ngono pancen. Bocah nek sing awake cilik kuwi nganggone sing gombor-gombor dadi ben ora ketok. Ben ora ketok apa jenenge? Ya mbak ya ben ora ketok kuru. Sana-sana di. Kowe iki circle. Hop, aja rono-rono to. Nah, lu apik to. Delok napi, kowe iki kudu syukur. Salwa. Eh, kowe iki kudune bersyukur dek kae pas jamane Mbak Endah, Mbak Repa. Apa? Ngono kuwi lho. Padha rekreasi yo, Pong. Klambine iki ora dijaji, ngono tak dari delok saiki wis fashion, kowe iki wis bersyukur iso fashion. Kok tak niku tas iki, nggo tas iki. Lah. Nggak ada sih gending. Kau gini. Ini yang lagi. Ya Allah. Lo mirsa bocah saya gigi dipacai ngono ya. Selalu lagi tak pacai aku di renah nokaro bunda nih. Kadang lagi direnahno karo aku mbek Repa nang yo moh jarene anu padahal yo apik nek dinggon ngono ki dene yo akhir-akhir yo seneng yo gelem. Oh tapi angel kadang ngono ki. Ora, yang nonton itu orang lain bukan kamu yang menilai. Yo Pong. Delok jajal pas wayahe kene pas rekreasi kae Pong rupane kene kok piye Pong jajal. Ora mrene klambi biru. Dadi iki padahal orang nginep guys, sedino tok, tapi jadi ini anggar pindah lokasi bakalan ganti klambi ngono. Pramu ngerasa no iki lho iki. Kae sing tuku ning gini aset ki urung tau ditunggu. Aku gak ditukokno endah. Aset iki wedok-wedok iki yo. Wedok-wedok, makane kenapa kowe tek ora wedok? Hah? Lanang kok ngeyel kok. Wes. Intan, piye awake nduk, Tan? Sini, Dok, sini. Ah, Mas mari. Ini yo wis keringetan ya Allah, wis adem pemirsa, alhamdulillah pemirsa. Makasih yang sudah mendoakan. Saya wis mendoakan keluarga barongan, ya Allah. Wis.
nek jarene Mbak yo. Iki tenggo ning ndi? Wes toh engko ki aku, engko sing ono-ono wes meneng ae kowe iki tinggal manut ngono wes eh. Sepatunan. Sepatu sing ditukono Mbak Dah kuwi nggo. Gak yo ora ning pantai. Untung aku nukono sepatu salwae pancen putih, soalnya kenapa dinggo ning klambi opo ae pantes. Dia kan netral Mbak yo. Iki terakhir iki. Iki dinggo ning iki kabeh klambi kabeh yo pantes ae nek putih. Putih iso. Iku bonggo iku ning kono yo iso sepatu kuwi. Wes makasih pokok yang sudah mendoakan keluarga barongan. Jari ini 40 orang mengaminkan. Mengaminkan, mendoakan kuwi mesti dijabah Allah. Ki alhamdulillah enek beratus-ratus orang yang mendoakan. Mbak jenengan awas, Mbak. Apa sih kuwi ngapain? Ya lecene. Jajal bendek nama kelambi 6 piye jajal pengen roh aku cepet tok. Ora tak sangoni neh kowe kapok. Boya. Boya, aku wis salwatok sing petake dhuwit. Titen ono ora ndang bebaleni cepet balen ono. Gage kok. Dang, ayo, Ci. Ora sawah wis sok bolak-balik mang kok. Lha nek mang wis. Ora urung mang. Ora iso aku. Iso, ora tak sangoni ya wis oke. Dulu dulu kali. Ayo dong. Ya wis wae, berarti kowe ae wae. Apa? Gage cepet. Jangan. Jangan berbahaya. Wah, jane iki nek angger kalem ngono manis, cantik lho wae. Stres cah iki. Ayo, penak to kumpul mbek keluarga 6 timbang kowe ngrumpukno pasukan ngono kae Mbak Wi yo. Guyon ambek keluarga 6 mendekatkan. Alah. Mendekatkan diri kepada keluarga ki penak yo Mas Am. Ora len jare sapa yo wa. Wis wa dadi adae aja lali nggawa nganu. Wis bingung karepe dhewe guys, guys iki salah packing. Iki tas e dolan bikinku iki nggenku, ngene ngene dene sing ijo bakalan tanggo. Kita tenan masuk jadi bento wah, jadi gila, jadi stres tenan. Awalnya wong wedok-wedok karo dikekang karo bunda ini tekan ning omah. Ora ditek ora dikekang guys, tapi cuma waktune maksud e iki waktune dolan iki dibatasi. Nek ndek kae kan ora kontrol bocah iki angger metu sak karepe dhewe. Saiki yo di anu. Mbak ndang lewat. Wis ndang di anu, ndang di ndang diade yang packing wah, aja lali. Eh, nggowo anduk, nggowo sikat, nggowo sabun, nggowo apa yang harus dibawa. Iya, koyo ngono kuwi aja lali kudung. Kowe kudung nyilambek ndah? Iya. Nyilak warna apa ae? Engko yo Mbak Dah aku tak packing sik engko kudung sing ora tak nggo sing kowe butuh engko mbok silak gak apa-apa. Oke. Ya ampun. Ini apa lagi? Apa, Mbak? Dendang. Ya, ndang coba. Wes guys, ayo ndang penutupan wah. Oke, segitu dulu konten kali ini. Jangan lupa di like, di komen, dan di subscribe dan di share sebanyak-banyaknya. Jangan lupa dua dinongo moga-moga diparingi seger waras, panjang umur, sehat selalu. Mikir, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Sing urung maem yo ndang maem, sing wis maem yo wis. Sing lagi sakit semoga cepat sembuh, sing sehat jaga kesehatan, sing urung dapat momongan semoga cepat dapat momongan, laki-laki perempuan sama saja yang bisa mengangkat derajat orang tua. Oke. Pokoknya jika ada salah kata kami semua minta maaf yang sebesar-besarnya. Kami pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Pejuang guys dua tadi udah mbak doakan. Udah.
Terus pokoknya ya sepurane ada perkataan ataupun perbuatan dari keluarga barungan yang mungkin menyinggung ya pemirsa. Iki sepurane apa? Kamare kuwi berantakan, pancen ini bukan kamar, tapi pancen yo dinggo gudang sementara yo wae yo. Dadi opo-opo iki dikek kene kabeh dituplok-blok dadi ning kene. Dadi pamane yo sing asli somben nek semisal iki pancen dinggoni bakalan diresiki. Kurangnya ya pemirsa, nek pancen berantakan, iki pancen yo ora kamar, pancen iki yo ijik dinggo gudang, yo dadi iki opo-opo didekek kene. Ngono nek umpamane sudah anu bakalan dibersihkan di buai yo wayo dirapikan bener-bener dirapikan nek sudah pancen dipakai di kamar. Mong pancen ora ana sing nempati dan emang dinggo gudang. Wes guys. Pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kau mau apa? Bocah ke gugang. Terus kamu dong packing, dong dia ada lagi. Saya digawe nanti gawe mbak Indah kau ya packingnya. Dacus. Gila yo. Iki apa tak tutup jadi orang ya situ pemirsa. Loh, mbak Nam nganggu meling-meling mbak. Kuingin, kuingin ngantek tumplek, ngantek rusak. Kau malah tak ketak lho. Gencong. Aja pokoke aja enek sing mbok apa-apakno kuwi. Ya Allah meling-meling. Nah, aku nganggo lipstik. Endi kok kok? Cece le, kan. Ndet. Ini kita akan kasih tisu. Eh, kowe mau apa te mbok dibutikan iki? Iki kan sik digungin iki. Wong kuci lipstik kok tinggu anu, pecah panah. Lipstik kan iki. Turu terus ya pegel ya. Mah lemes. Kapan nih yo iki makane guys, aku yo wis keringetan kok guys, alhamdulillah. Ya Allah enggak usah. Nek kok nek yo Mas. Bisa lu piye warna. Wah. Iya. Jadi nengok Mas. Jangan.